Kemari pala Cinawi Kataraja Iku Naswendala Bumi Nekajana Oka Waskala Kokan di dasar Pancasila LSI isini ikut kabeh Ketitipane anak butuh Prayoga budidaya sabate Aja ilaleke ya padha nglestareke supaya bisa nganti lan turun anak butuh Mari palot sinawi Kertaraharja iku Nuswantara pemine kancana muga waskalan kaganti dasar Pancasila awase isine ikut kabeh Ketitipane anak butuh Prayoga budidaya sragate Jadi meleke ya padha lestariake supaya bisa ganti lan nomor Matur nuwun Pak Dwi. Luar biasa. Seneng aku nek Pak Dwi bawa. Seneng nek mayang. Apa ya? Ya apa meneh. Ganti. Ya yoga ngesti laras ki do iso. Bawa pinter-pinter rasane nek nembang. Nyuwun sapa meneh. Mas Igu. Neng sisih tengen dalang mriki. Ten ngajeng sinden. Mas Igu. Monggo Mas Igu. Mang berkahi. Wah, luar biasa. Iki Mas Igu ki yo dalang. Dalang wayang golek. Masih tekaning Cina. Dalang internasional iki. Luar biasa. Wah, dulurku lanang Mas Dewe. Nggih. Sehat Mas? Alhamdulillah diparingi seger waras, Mas. Ya, Ya ngene ta. Gak ngono Mas Donat. Ning omahku mletre. Wah, jan dulurku lenang yen dalang gak bres-bres. Suwe-suwe kaya Mbah Gondo, kemuthok omongane. Ora ngira krungu blas ya. Iki sampah apa srempek iki. Nyuwun dawuh Mas, pripun. Wis monggo, merdeka. Niki gandeng wonten wah penonton nggih radi lumayan Mas. Alhamdulillah. Nyuwun gending napa Pak? Manut monggo, ajeng ngersake gending napa? Oh, merdeka. Nggih. Merdeka ya Mas ya. Iya. Aku njaluk kanca ya Mas ya. Ya karepmu. Suwira kepethuk Mbak Rosa, lagi bisa niki aku petuk karo Mbak Rosa. Ya morning ya. Ya pinter menggo nek golek. Rene Mbak, jejer kene ben dipirsani para penontone. Wah iki lho jenenge Mbak Rosa. Jumeneng nggih Pak nggih. Ben ketinggal iki. Nah, sing kene jejer. sokor pamriksa. Ngambil larasipun pelok barang, Mbah. Nah, wis pantes burung Mas? Wis. Tenan ya. Oh iya cah, iki gelem ora Mbak Yu? Aja sembarangan iki adik.